Ing sawijining kelas teknik esuk dina, para siswa lungguh anteng. Pak Semar mlebu kelas nggawa buku. Bocah-bocah zaman saiki wesi wis ora mung wesi. Ana sensor dadi mripat, ana akuator dadi otot, lan mikrokontroler dadi otak. Kabeh kuwi dirangkai dadi siji. Iku sing diarani mekatronika. Pak, napa mesin saiki bisa mlaku dhewe tanpa dipegang terus? Mesin saiki iso mlaku nganggo program, iso mandeg nganggo sinyal. Lan bisa mutusake nganggo logika digital. Robot obah ora nganggo rasa, nanging nganggo kode lan listrik. Para siswa gumun lan padha ndeleng siji lan siji. Pak, menawi robot tambah pinter, apa saged ganti manungsa? Aku wanti-wanti yo, sensor iso maca jarak lan cahaya, nanging ora iso maca ati. Otak digital iso ngitung cepet, nanging ora iso ngerti betik lan ala. Suasana dadi hening, ora ana sing muni. Mekatronika kuwi mung piranti sing maringi arah yo manungsa. Yen mesin kowe kok gawe kanggo nglumi wong liya, urip dadi luwih gampang lan aman. Nanging yen kok gawe tanpa budi pekerti, mesti pinter iso dadi bebaya. Elingo, aja nganti manungsa kalah karo otak mesti gaweane dhewe. Teknologi maju kuwi perlu, nanging ati lan budi kudu luwih maju maneh.